Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa talabna lanu presapa kita po ingsun alladzati ing keenaan tak goleki bi khalawati zauqi kelawan manise nyicipi wa nuril basari lan padange peningal wa huduril marjuhi lan habire totu mekane perkara kang den arep-arep fin ni'mati ing dalem kenikmatan wa hiya utawi nikmatikum ma perkara kusida kang den sejobi kelawan maapa annafu kemanfaatan kawajadna mongko nemu sapa ingsun ha ing lazat ay al-lazat tegese ing pira-pira keenaan fil badani ing dalam badan as-sahih kang waras wa talabna lan goleki sapa ingsun al-ilma ing ilmu tak goleki fi badnin ing dalam weteng sibain kang waras tapi fawajadna mongko nemu sapa ingsun ing ilmu fi batnin ing dalam weteng jai ing tahuli wa fi nusratin ing dalam jauh tulodo ing dalam kitab tulodo kitab nuskha wa talabna lan wa talabna lan goleki sapa kita arizqa ing rezeki fil ardi ing dalam bumi wajadna mongko nemu sapa kita ing rezeki fi sama ing dalam langit ai maksuman tegese wis den bagi fi sama ing dalam langit. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, alhamdulillah wa syukrulillah pada pagi yang penuh barokah, pada pagi yang penuh rahmat,
Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memperkenankan kita semua untuk berkumpul kembali, bertemu kembali di aula Zikir Sholat Nariyah dalam kajian kitab Nasaihul Ibad. Mudah-mudahan kumpul panjenengan di pagi hari ini senantiasa dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipun dadosaken amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumul kiamah. Lan mugi-mugi dipun dadosaken sababipun pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala lan napa ingkang dados hajat kula hajat panjenengan. Samugi hajat dunya, samugi hajat akhirat barokah layak wasabir wonten majelis. Mugi-mugi diberi jatah lan diberi ridhani kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala lan napa ingkang dados cita-cita utawi masalah napa kemawon yang dipunabekti putra putri kula panjenengan mugi Allah mudahkan sedaya-dayanipun. Mudah-mudahan dipun sabda dia ingkang nembe sakit dipun paringi sehat, ingkang gadah keluarga sakit mugi Allah sehatkan keluarganya. Ingkang lebih susah mugi Allah buahkan, ingkang lebih galau mugi Allah move on kan, ingkang lebih jomblo mugi temukan jodohnya, ingkang gadah hutang mugi Allah lunaskan hutangnya, ingkang dereng keluarga putra mugi-mugi kagungan dunia ingkang soleh solihah, ingkang kaya mampu dereng mampu mugi-mugi Allah temukan mantu sing soleh lan solihah. Amin Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, kita masih pada makalah yang ke-29. Makalah ke-29 yang kita kaji, sudah 3 pertemuan. Pada kali ini, insya Allah nanti kita tuntaskan. Yaitu, makalah yang sering saya sampaikan, bukan hanya di kajian ini tapi di berbagai hajatan sudah saya sampaikan bahwa Hamid Al-Asafi mencari 4 hal dengan jalannya, namun ternyata 4 hal yang ditempuh melalui jalan yang diyakini oleh beliaunya ternyata jalan yang ditempuh beliau untuk mengejar 4 hal itu ternyata salah. Seperti kita ulangi lagi, seperti mengejar kekayaan, beliau kejar dengan memperbanyak harta, ternyata salah, ternyata kaya itu dalam qanaah. Mengejar keenaan dengan banyaknya harta, ternyata juga salah. Beliau menemukan solusi, ternyata enak itu dengan sedikitnya harta, dan kita bahas. Sekarang kita bahas yang ketiga, apa yang disampaikan Hamid Al-Asafi bahwa watalabna al-lazzat. Hamid Al-Asafi mencari sebuah kelezatan, yaitu bihalawatul zauqi wan nuril basari wa hudurul marjuwi, dengan cara mencari manise pengicip niku cara wong Jawa Timur napa nggih ngrasakne ngicipi niku ngrasakne. Jawa Tengah niku bahasa niku jane sampean rasakne miliki, bahasa wong Jawa Timur itu ngicipi itu miliki. Jangan pilih ono rasane piye, ngoten niku Jawa Timur itu miliki. Jadi omong ngicipi ngoten gak masuk yang Jawa Timur. Tapi bahasa kita pasti ngicipi. Ndek enek bahasa kita kok zaum niku miliki niku mboten enten. Maka bahasa kita ini yang dipakai memang bahasa Jawa Tengah, jangan Kalijogo. Jadi kita kalau ngaji, tapi hebatnya itu pondok terbanyak itu di Jawa Timur, Mbon itu. Jadi bahasa kita itu dari Jawa Tengah, tapi pondok terbanyak itu di Jawa Timur.
Jombang, Kediri ya, sempun tak daerah-daerah ini. Namanya pesantren. Ya. Nah, menurut Hamid Al-Afafi, kelezatan itu dengan manise nyicipi, manise nilipi cara orang Jawa Timur, orang Jawa Tengah manise nyicipi. Kelezatan itu cara Hamid Al-Afafi pada awalnya meyakini kapan sampai iso ngrasakno manise tur ngrasakno padane peninggal lan tekone perkara sing mbok kepingini iki jenenge kelezatan di situ. Ya. Jadi punya keyakinan pada awalnya golek lezat kuwi lek sampean iso ngrasakno manis, padane peninggal padang, ngrasakno enak, ngrasakno manis, tur apa sing sampean karepne kuwi katekanan. Jenenge ngrasakno kelezatan. Jadi hudurul marjuwi, hadirnya hal-hal yang dikehendaki itu hadir. Jadi apa sing mbok kepingini kok tekoni jenenge kelezatan tertentu. Talabna fil ladzati fin nikmah ing dalem kenikmatan. Ya, goleki ing dalem kenikmatan. Ternyata fawajadna mongko nemu waya nikmat iku ma kusida bin nafsu. Ini menurut Hamid Al-Afafi pada awalnya golek lezat itu ing dalem nikmat. Kapan nikmat ya lezat, kapan nikmat ya lezat. Dan nikmat mencari kelezatan ini karepe ngicipi ngrasakno manise sesuatu padane meripat tur tekane perkara sing dikarepno. Lek eneng wong wis ngrasakno manise terus meripate padang terus apa sing dikarepno niku teko. Niku diarani nikmat. Diarani lezat. Nah, diarani lezat. Jadi ana wong kok ngrasakno manis, mripate padang, terus perkara sing dikarepno niku teko kabeh. Hadirnya hal-hal yang diinginkan, maka itulah yang dinamakan lezat. Nah, mencari ngicipi manis, padang, meripat, terus tekane perkara sing dikarepno, itu menurut Hamid Al-Afafi pada awalnya ada dalam sebuah kenikmatan. Nah, mahwa nikmah, apa itu nikmat? Nikmat itu adalah di sini terangkan maqusida bin naf'u, sesuatu yang menjadikan tujuan untuk mendapatkan kemanfaatan. Itu ma perkara kusita kang den sejobi ma apa anak kemanfaatan itu jenenge nikmat. Ya ma kusida bin naf'u, sesuatu yang dituju untuk sebuah kemanfaatan itu jenenge nikmat. Kelalen sari ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nikmat niku ma kusida bin af'u, sesuatu yang dijadikan tujuan untuk sebuah kemanfaatan itu jenenge nikmat. Mulane lek eneng wong oleh nikmat itu pasti mendatangkan kemanfaatan. Ngoten lho. Tapi lek ana nikmat sing teko teng kula sampean kok ora mendatangkan kemanfaatan, maka pasti akan mendatangkan madarat. Ngoten. Jadi nikmat wahya ma kusida bin naf'u, sesuatu yang menjadi tujuan untuk sebuah kemanfaatan. Itu jenenge nikmat. Mulane kapan sesuatu itu menjadi nikmat, maka segala segala sesuatu yang dikatakan nikmat itu pasti akan mendatangkan manfaat. Contoh, sampean dingai sehat. Sehat niki dadi manfaat napa mboten? Soalnya dadi nikmat apa mboten? Soalnya di sini kita harus memahami dan mempelajari bahwa tidak semua hal-hal kebaikan yang semestinya diberikan Allah itu menjadi sebuah kenikmatan.
Ora kabeh perkara sing enak iku dadi kenikmatan. Tinggal pemegang nikmat niku sapa? Contoh ana wong diparingi sehat. Sehat iku kabeh wong nganggep nikmat, sepakat sehat itu nikmat, tapi tidak semua pemegang sehat bisa menjadikan sebuah kenikmatan. Paham ora iki omongan kula ngeten iki? Tidak semua kenikmatan tidak semua kesehatan yang diterima manusia menjadi sebuah nikmat. Tidak semua orang yang mendapatkan uang yang banyak dikatakan mendapatkan nikmat. Tidak, tergantung orang yang menyikapi akan hal yang diterima, termasuk kesehatan, termasuk duwe anak. Duwe anak kan ya nikmat toh nggih. Ora lek gawene tok lho, duwe anak itu ya nikmat. Duwe bondo apa? Ya itu kenikmatan. Di bojo sehat, anak sehat, bojo ganteng, bojo ayu. Ini kula jenengan ngomong nikmat niku apa to? Wah, nembe asal nikmat iki tasakuran, nembe nampi kenikmatan saking Allah. Ya tidak semua orang yang bilang menerima kenikmatan belum tentu beri sebuah nikmat. Ada kita bicara nikmat dulu. Ini ada di Muqtaridah, ada jumlah Muqtaridahnya di sini bahwa Hamid mengatakan aku ki golek kelezatan iku ing dalem nikmat. Lezat iku piye? Lezat niku lek sampean ngrasakno manis terus padang peningale jare kitab niki lho. Terus apa-apa sing mbok karepno kuwi ketekan kuwi jarene kelezatan. Nah, menurut Hamid Al-Fafi, aku golek lezat sing ngono kuwi tak goleki ing dalam sebuah kenikmatan. Aku kudu golek nikmat ben oleh lezat. Lah, padahal nikmat itu sendiri dipenjelasakan teng mriki wa ya ma usida bihin nafsu, sesuatu yang menjadikan sebab tujuan sebuah kemanfaatan. Mulane bolak-balik kula matur bahwasanya kenikmatan itu akan menjadi nikmat tergantung penerima nikmat. Banyak hal-hal yang mestinya dianggap kenikmatan oleh orang lain tapi menjadi musibah bagi pemegang nikmat itu sendiri karena lalainya, karena tidak pinternya di dalam menerima sebuah kenikmatan. Jadi aja mbok anggap sehate wong kabeh wong sak donya kuwi nikmat, bukan. Ya karek wong sing nampa sehat iki piye? Bisa ndak memanfaatkan sehatnya untuk menuju Allah? Atau justru dengan sehatnya malah mendatangkan murka Allah? Padahal hakikatnya kalau kita memastikan namanya kesehatan dari Allah diberikan kepada manusia, rata-rata wong sepakat yang bilang nikmat sehat. Tapi belum tentu kesehatan yang diberikan manusia semuanya menjadi nikmat. Karena apa? Karena dia mungkin tidak bisa mendapatkan kemanfaatan melalui kesehatannya. Lala neng wong kaparingan sehat, tapi tidak mampu untuk memanfaatkan kesehatan, pasti mafhum mukhalafahnya kebalikannya berarti orang yang menerima sehat namun tidak bisa memanfaatkan kesehatannya berarti bukan sebuah nikmat tapi sebuah madarat atau sebuah bahaya, sebuah kerusakan yang didapat melalui kesehatannya. Uang oleh bondo kathah, uang rezeki gede belum tentu itu nikmat. Rezeki besar bisa menjadi nikmat ketika penerima rezeki besar itu mampu untuk mendapatkan manfaat melalui hartanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Uang yang mendapatkan rezeki banyak tidak dianggap sebuah nikmat ketika orang yang mendapatkan banyak rezeki itu tidak bisa memanfaatkan di jalan Allah, tidak bisa mendapatkan manfaat menuju Allah melalui harta bendanya. Makanya orang kabeh kenikmatan sing mbok sawang ditampa menungso dadi nikmat tergantung penerima nikmat mampu tidak
memanfaatkan, memaksimalkan untuk sebuah hal yang bisa mendapatkan kemanfaatan melalui sehatnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Eneng wong kok sehat, manfaatno sehat ya Allah. Alhamdulillah panjang kasih maring kesehatan. Panci niki jenengan maring sehat, kula yakin di balik nikmat sehat niki ada perintah yang terkandung di dalamnya, yaitu gunakan sehatmu sebelum sakitmu. Jadi wong sing iso menggunakan kesehatan sebelum sakit untuk apa? Untuk ibadah maksudnya. Maka inilah orang yang menerima kesehatan dianggap mendapatkan kenikmatan. Lek ngono, mulai nikmate wong iki ora kena mbok nilai dengan secara umum. Orang-orang yang mampu menjadikan kesehatan sebuah nikmat pasti dia punya prinsip. Mumpung sirah ise waras ngibadah kanti ikhlas ngelingono yen wis ora bisa jadi wong sing iso nampa kesehatan dari sebuah nikmat. Ini tidak semua orang yang mendapatkan kesehatan mendapatkan nikmat. Pirang-pirang wong sehat tidak bisa memanfaatkan kesehatannya untuk mendapatkan ridha Allah. Ini sehat, ijek iso mlaku, jamaah akhirat. Itu wong ora sadar bahwa ada kesehatan yang mestinya menjadi sebuah kenikmatan karena bisa mengambil manfaat melalui sehatnya. Tapi orang tidak mampu memenuhi itu, berarti kesehatan dipertanyakan. Jangan-jangan kesehatan ini adalah sebuah musibah yang dia terima. Mulane wonten kitab Nasaihul Diniyah sudah pernah kita kaji, termasuk Mbak Dila timut nggih Mbak Dila. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk ana wong diparingi umur 3 bulan. Ya. Ada orang memiliki usia 63 lebih. Ini dipertanyakan, apakah tambahan umur sing 63 sampai 70 tahun bahkan sampai 80 tahun itu dianggap sebuah nikmat atau dianggap sebuah musibah? Perlu kita telusuri, mumpung awake isih enom di salat doa eling-eling lek wis punjul swidak telu iki kok kula sampean jadi paringi urip, jangan-jangan usia tambahan setelah 63 tahun itu adalah jalan Allah mendatangkan musibah kepada kita. Nanti sejak dini taat panjenengan, upama kula sampean sok karo Allah kok kaparingan dawane umur sampai ke 80 tahun paribasan tetap sehat, monggo niki dipun perhatosaken. Jadi lek ana wong umur wis punjul swidak telu sampai ke 70 kok ora tambah apik ibadahe. Lek ning gone kitab Nasaihul Diniyah itu dipastikan umur itu sebuah adab kepada umur itu musibah anggone wong sing diparingi umur sampai teko 70 tahun tapi mboten tambah-tambah keapian di dalam ibadahnya. Maka Allah. Maka itu sebuah musibah. Tapi lek ana wong umur kok pun juga telu ya Allah wis nyadari wong kaya kula swidak telu punjul upama golek sugih pun mboten mungkin. Ngono iki eneng wong mempeng nyambut gawe ya wis swidak telu barang iki lho sik kaya nyambut gawe.
Mikir kudune mikir, lek nyatu aku sugih kedian sugih, nyatu belum sugih. Wis gak telu iki kaya kok angel arek sugih wong gak telu iki kaya terus angel. Maka dia akan mampu untuk maksimalkan panjangnya usia itu dalam rangka mengabdikan diri kepada Allah, memanfaatkan panjangnya ilmu untuk menjadikan tambahan catatan amal. Karena nikmat itu usida bihin nafsu, sesuatu yang menjadikan sesuatu tujuan untuk suatu kemanfaatan, menjadikan sesuatu yang untuk menjadikan tujuan untuk mendapatkan kemanfaatan. Itu jenis nikmat. Mulane nikmat niku napa? Syukur niku napa? Syukur niku otomatis mensyukuri kenikmatan. Yang dimaksud kenikmatan adalah, termasuk syukur adalah menggunakan pemberian Allah sesuai dengan kehendaknya. Berarti uang iki bisa memanfaatkan pemberian Allah sesuai dengan tujuan Allah. Mulane nikmati ngoten niku. Paham ya, begila. Eneng wong kaparingan umur panjang, tapi ora kok tambah saya ibadahe, dikhawatirkan umur panjangnya hanya akan menambah lamanya daftar neraka. Lah, lek dawane umur hanya menambah daftar kita lama di neraka, dipastikan dawane umur kelanjutan iki dianggap umur tambahan, umur musibah. Tapi ketika mereka menyadari, ya Allah, wis umur sudah telu kunjul, Allah sing mari kesempatan urip, ya Allah, tak ngene ibadah saat iki apike jamaah 5 waktu boten tinggal maca Quran ya ora ketangge saka mata ya diwaca. Mbok pokoke dhek sampai tambahan amal di dalam tambahan usia itulah. Ketika orang mampu memaksimalkan tambahan usia, menungso kabeh kareng tadi mati kok. Tapi kadang-kadang kita lupa bahwa kita terus menunggu kematian. Sekarang nunggu mati, karo kerja, karo baca. Jadi ngoten niku tok nunggu jatah Allah sampean kan menunggu jatah, ya tak. Nunggu kapan manggil Gusti Allah, ya karo nunggu karena bener-bener gawe kena tinggi urip, sangune nunggu mati. Ora nunggu mati. Sehingga apa? Dia mampu memaksimalkan tambahan panjangnya usia itu untuk mengabdikan diri kepada Allah. Ini menggunakan sesuatu yang mendatangkan sesuatu yang dijadikan tujuan untuk mendapatkan kemanfaatan yang nikmat. Padahal ini ketika Hamid mengatakan kelezatan itu didapat, aku mencari sebuah kelezatan. Ternyata aku cari kelezatan itu di dalam kenikmatan. Ternyata setelah saya riset dengan begitu angan-angan panjang kali lebar, ternyata kelezatan itu bukan dalam adanya kenikmatan, yaitu keenaan, tapi fawajadnaha ay al-lazzati fil badani as-sahih. Jadi lezat enak itu ning gone awak sing sehat. Anda nang panganan enak, awakmu kok ora sehat, ya mau nang wong kok lara, dikasih makan sate ya Pak ya. Biasanya wong wedok kan wani nari sate sing lanang lek bayang lara. Iya Pak, dene wedan ngono pahit. Nah, piye banyu gula Pak ya Pak ya banyu gula mono pahit. Mesti ngoten niku, mau lara niku. Ya, akhirnya sing wedok pinter ndak piye Pak, tukang sate ya piye Pak. Yen jajal lah, sing wedok ngerti elah. Kalau sate paling ora dipangan, sing mangan ku ya aku. Sing wedok mlane wong wedok wani nari sate sing lanang, lek wayah wong lara kok. Nah, ya. Makanya kelezatan itu bukan karena apa? Bukan karena nikmatnya segala nopo makanan badan. Lezat itu satu kuncinya dalam kesehatan badan. Wong awake waras mangan sak mangan enak ngoten lho. Kowe to enek wong mangan sego sambel kok awake waras. Enak mboten karu-karuan sambel, goreng teri kresek, ngono awake waras. Enak mboten karu-karuan. Makane kandhaki aku mencari kelezatan, yaitu kelezatan itu mengicipi manise napa halawati zauqi manise pengicip, terus padangnya meripat padang, terus apa sing dikarepno iku eneng iki jare lezat. Ternyata di dalam kenikmatan, dan ternyata bukan itu kelezatan diperoleh
yaitu di dalam sehatnya sebuah badan, yaitu fil badan as-sihhati, yaitu di dalam badan yang sehat. Wa talabna al-ilma fi batnin sibain. Wa talabna lan golek sapa ing ilmu ing ilmu. Aku ndi panemu golek ilmu pokok awake warak, wetenge warak sibat nen wasibain yang dalem weteng kang warak. Aku duwe penemu lek golek ilmu modale weteng warak. Bareng tak telusuri kata Ahmad Al-Afafi, para jadna aku menemukan di dalam tolabul ilmi itu dengan apa? Di batnin, di dalam perut jaiin kang luwi. Dia juga punya keyakinan pada awalnya. Terus ngomong depan warak ya nanti dia semangat, bilang ilmu ya semangat, lalu wangi warak. Enggak. Barang ditelusuri lah iya, wong warak malah ngantukan, mana wong poso bar sahur mesti ngantuk. Bantar mangan ini ngantuk, amulane wong kula pengaosan, ya pengaosan teng darat. Katanya kula lek dereng pengaosan, dereng purun mau. Tak kira tak hindari terus sing diwang batet ya sekarepe. Tapi lek saged kula niku ngaos sabibaripun pengaos. Maaf sabibaripun pengaosan. Mboten kok saderenge ngaos mun maem dhisik ngantuk ngaji. Dan ilmu sulit untuk didapat ketika kalau sampean ngaji golek ilmu keadaan perut kenyang. Wangel nompone wangel. Ya. Ketika aku mencari ilmu di dalam perut yang kenyang, namun ternyata fawajadnahu ibad min zain, ternyata ndak. Wong golek ilmu bakal iso hasil lek ana riyabae, wong golek ilmu iso bakal hasil lek kapan dhek wani bukan untuk menahan lapar. Berarti tak pondok kok mangan sedina pengen terlebih konangan kiai ini jan tenan nek cara biyen Kang sampeyan lah nang kamar kene Kang ono ngelawar busana lho Kang mangan sedina pengen terlebih barang. Ini menunjukkan bahwa perut yang kenyang itu ketika ngaji sulit untuk mendapatkan aliran ilmu. Jadi tidak oleh warak-warak. Tadi kalau sambil ngaji, waktu sampai warak-warak. Ngaji hasilnya kan ada sarapan ya orang ngantuk, tapi lek wong sahur kawane ngantuk kok mawon. Satu wetenge warak. Ternyata aku temukan di dalam perut yang kosong atau perut yang lapar. Tapi nuskaten dalam daun lintu buatan kok tolabna arbaatan buatan, tapi tolabna arizqa fil ardi. Tambah nanang aku mulai rezeki ini pun yang bumi. Aku mulai rezeki yang bumi. Ternyata enggak. Pawajadna sama. Ternyata tak temukan rezeki di langit fil maksumat yang dalam nangedum. Ai maksuman dan dum sama yang dalam langit. Mengane biyen nang kiai niku diuji Allah, ya. Nang kiai diuji Allah, ya sing corona ngono ujiane gede kiai kae balik ya sing corona iki ujian gede. Jadi ya wong jalan balik oleh undangan ngaji rono-rono bareng keterak corona kan wis boten enten pengajian. Dan kula wingi lah tiyang 1 bulan yang lalu mengundang saya maulidan. Tadi sore datang ke tempat saya katanya mengunjungkan tidak jadi karena tidak boleh lurahnya. Lah neng pantai, neng di pasar dibuka, tapi yang pengajian dilarang. Kalah. Ini memang ya waspada. Ya. Kalau memang pengajian tidak oleh, yang undi-undi oleh, yang dikai berbuka. Yang dikai oleh, kalau pengajian oleh. Jadi kita aneh tapi nyata. Jadi dimanfaatkan, jangan banyak orang yang memanfaatkan situasi COVID ini menjadi alat untuk membodohi manusia. Memang betul. Makanya ya kita harus waspada. Artinya ya oke, kita ada COVID, saya kata COVID, tapi jangan sampai dengan adanya COVID ini dimanfaatkan oleh para pejabat untuk membodohi manusia. Betul. Ya, ini betul ngomong awal lo tak ngerti orang lo.
Kok arep ngundang hutan iki lempun wonten kasih ngarep niku. Insyaallah sampun. Ternyata kurang 10 hari datang ke tempat saya. Habis sore minta maaf bahwa untuk maulidan di sana dibatalkan. Oke, betul apa-apa. Jadi yang tidak saya senang di sini ini ya. Jadi banyak orang sebagai pengajian itu tidak oleh, tapi eling pantai melakukan manusia apa yang gemah Gunung Agung itu sampai roh, masya Allah. Kapan Sabtu Minggu sholat ketoro pantai menusuk itu tidak ada masalah, tapi ada pengajian tetap dilarang. Ya kita sebagai warga yang sami nawa'aton. Balik bahwa ada orang meyakini bahwa rezeki itu ning bumi, tidak endak rezeki ning langit. Nah, ana kiai iki diuji karo Gusti Allah diparingi kekurangan rezeki. Akhirnya sing wedok niku kan yo jenenge wong wedok. Ora Pak wong pesan ora. Dadi ana kiai diuji Allah rezekine seret. Ngoten lho. Bahkan sampai mboten gadah napa-napa. Akhirnya saya kan yo protes, Pak. Awak iki piye lho, Pak? Omah-omah ora ndek dhuwit iki Awak iki piye, Pak? Omah-omah kok ngene iki kepiye iki? Aku bingung, Pak, ngene badane padha blonjo, ra iso blonjo. Jenenge kiai arep kerja ki ora pantes. Ora kerja ki ra duwe dhuwit. Lah bingung kok kiai niku. Soale keterak corona. Ya, keterak corona biasanya dakwah hal itu mulai sangoni. Nah, berhubungan corona orang yang mau undang ngaji, orang yang mau nyangoni, ya kan susah. Kalau kita mau didakwakan orang kiai sing oleh Allah diuji rezeki. Terus otomatis sing wedok kan nuntut, wong wedok niku lek ora dipenuhi mesti nuntut. Masalah duit niku rata-rata mesti nuntut. Piye lho Pak, awake iku mau ngene iki. Sampai sebagai wong lanang ora mikir ngene iki butuhan wayahe ngene urung ora dhewean pirang-pirang. Buan pirang-pirang sampean kok enak-enake beli ngene iki. Wong lanang piye sampean iki? Lha mesti ngono. Bawa punyai rita kok ora suran duit men ngeten iki. Apa meneh ra punyai? Punyai bisa gremeng. Wah, gak masalah duit itu rata-rata ngoten. Iya lho Pak, awak iki omah-omah iki BCA akeh, buan akeh, bocah wae bayar ki awaran duit padas. Otomatis kiai ini bingung lah, yo aku arep kerja, wong kiai kok kerja mesti menurunkan harkat martabat seorang kiai. Wah, bingung akhirnya nyuwun ning Allah untuk Gusti. Jenengan paling rezeki Gusti, bojo kula ngomel mawon. Akhirnya piyambake niku sare terus terus dipun sumbertaken. Di belakang rumah ternyata ada namanya harta karun. Diimpekno ning buritan omah iku eneng harta yang terpendam, ada emas terpendam. Setelah bangun setelah subuh dengan sikit-sikit teko tak duduk saya suara sikit tak duduk. Lekas nyekel pacul ini kelingan deh. Ya Allah, aku kikinya aku ini dari kiai ini Mas. Bukankah rezeki itu di langit? Bukankah rezeki itu kan di langit? Kenapa aku percaya rezeki ada di bumi? Wah, sudah situ. Tidak bener wah kita keliru. Rezeki kok langit orang yang bumi dari kiai. Terus gue pacul gue lokasi di mana dia dikasih tahu lagi malam dalam mimpinya. Misalnya apa sulit itu? Digremeng ya ben karo bojo ya ben. Mau itu lah kan. Pegel kan dia mesti gremeng ben ya. Mau itu pan konsep ya mesti ngomel. Kalau tidak konslet, ya menang. Nah, selanang jenis kiai kan tabah. Jangan ben. Rezeki kok langit orang yang bumi. Keliru aku kalau sampai duduk rezeki yang bumi. Ki aku keliru. Akhirnya Pak Dulu disalahkan aku tidak jadi menggali harta benda, harta karun yang di belakang itu. Lah, sehingga otomatis emosi. Lebih ya lho Pak. Dari pun yang gurita kok nang duit, nang harta Raja Brono. Lah kok ra sido ndak lho Bu. Rezeki dari Allah kok langit.
Rezeki dari Allah ke langit ora ke bumi. Lah aku golek rezeki ke bumi iki keliru nulayani kodrate Gusti Allah bahwa rezeki itu di langit mboten dari bumi. Sing wedok kalah dalil meneng ngelendem ngono ae metu tanggane Mas Andi iki. Pak, dalam sampean aku doi ya. Aku bagiono tapi ya apa Bu? Punyai ning guru omahku iki dari bapakane, dari ayahe, dari abahe. Dari abahe mombengi kan kiai, lagi kan abahe, lah ora kiai bapake. Oh, Mas. Pasti lemari ngono. Pasti bature dibuleki. Lagi kiai kan abahe, nek kula yo ayahe. Iki bapake. Nek kula bapak anak kula bapak. Sing wedok muni ngene, teng juritan kula iki jare abahe, mau bengi ngipi lek ning njero iki ana raja brana emas berlian kadang. Sampeyan duduk ya Kang ya. Engko lek pesta duduk aku bagiono jare bunyae ini. Siap. Ngaten. Masya Allah, bareng duduk tenang. Ternyata ada dua bungkusan di sini. Ternyata dikomule kalau yang duduk. Tiba-tiba kok isinya ulo, kalau singking. Orang bungkus dia isinya ulo, kalau singking. Akhirnya ya nesu pak kurangnya ajar punya ya ngapusi punya ya apa ustazah kok ngapusi ustazah apa dari apa tidak akhirnya apa diuntal nopo nguri tembok untalnya nenggone tegalane Pak Yai akhirnya mak bluk ngono ceblok Pak grup lah kiai ne langsung tuwa salam iki kelompok rezekine teko rezekine teblok ke langit iki rezekine teblok ke langit nek mabruk lho gula ana bukan rezeki sing jaine wae masyaallah akhirnya digoleki tenan suara bruk mang ternyata itu emas berlian betul yang dibuang oleh senggali mang rupa Allah bareng diuntal kan kondur teblok ya bluk nah disitulah sang kiai keyakinannya dibenarkan rezeki kok langit ora kok bumi ya dan rezeki kok langit ora kok bumi mulane nyeblok dari langit dari atas bluk dicari ternyata itu bukan ular tapi rezeki sungguhan. Nah, teng mriki niki mulane sampai antar Jawa ngeten niki. Wa talabna arizqa fil ardi. Aku goleki rezeki kuwi ning gone bumi. Wa talabna arizqa fil rizqi fa wajadnahu ternyata aku temukan rezeki itu fis sama ing dalam langit ai tegese maksuman fis sama tegese wis den bagi ing dalam langit. Rezeki kuwi ora ning bumi, rezeki iki ning langit maksude napa? Langit dum wis keto langit kono. Perkara rezekine kon nandur pari, rezekine kok kerja, lho iki sebagian dari langit sana yang menentukan bagian rezeki kula sampeyan. Nah, ini kaitan dengan keyakinan bahwa rezeki niku dari langit ya dalam pembagiannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sarasuman utawi makalah kang kaping 30. Iku ngan Ali dinarto sangka Ali radhiyallahu anhu muga-muga ridho sapa Allah kang sang Ali. Annal Ali iku kala sapa Ali arba'atu asya utai papat biro suci-wici iku qaliluha utawi kiti arba'ah kasironake iki neng sajine Ali tahu ana patang perkara nalika patang perkara wis sithik tibake malah akeh 4 hal ya 4 hal yang 4 hal itu sedikit ternyata 4 hal itu banyak. Saya ta'azza mongko tampa lara sapa anas menungso bidzalika kelabizalikal qaul kan mengkono-mengkono setitik. Nah, karepe jenenge tak omong ngene kan yo kaget to. Ana barang ana patang perkara, sing patang perkara kuwi nalika setitik justru itu malah banyak. Paham ya? 4 hal ketika 4 hal itu sedikit
Bismillahirrahmanirrahim. Kami Sayyidina Ali membuat kontroversi di masyarakat kalau satu saking ini. Jadi arba'atu asya qaliluha katsirun, ana patang perkara, sing patang perkara kuwi sedhithike malah akeh, sedikitnya justru malah banyak. Ada padahal ketika itu sedikit justru malah banyak. Enak ngomong ngoten. Sehingga apa? Ya ta'azza mongko tampa lara sapa anasu menungso bidzalikal qalil kan mengkono-mengkono lara. Mengkono sedidik apa papat sing serius sesatina akeh kuwi al wajah urupane lara ai al alam tegese lara lara kuwi sedidik tapi akeh. Kemudian wal fakrulan fakir ai fakidah tegese kasepai ai fakduma tegese kasepan perkara. Yo tadu kang den butuhake apa ilaihim wa narulan neraka wal adawatulan permusuhan ai tegese qasdul idrari tegese nejo gawe kemlaratan al mutamakkini kang kongang fil qalbi ing dalem ati. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasul akli ba'dal iman billahi ta'ala atawaddu ilan nas. Ini dawuhipun Sayyidina Ali bahwa 4 hal ketika itu sedikit malah banyak. Sehingga manusia ya demo wae, bareng belo li wong siji kok malah akeh siji al-wajah. Lara wis setitik. Ai al-alamu tegese lara, tapi setitike lara kuwi justru jembar. Setitik lara kuwi akeh ing dalem manfaat nalika wong iso mengikapi ketika ada sakit yang dideritanya. Mulane setitike perkara papat kuwi malah akeh ana wong lara setitik lho iso nekakno pahala sing pirang-pirang mergo napa pintere menyikapi sakit. Tapi nggih tergantung nyikapi. Mulane para menungso tampa lara ora trimo maksud tampa lara iki karo dawuh niki. Maksudnya piye lho, Kang? Wong setitik kok akeh iki maksude piye? Lara sing diparingi Allah ning gone manungsa itu sedikit daripada kesehatan yang Allah berikan pada manusia. Jadi wong itu kudune menyadari nalika lara kuwi memang ya lah lara lek Rasulullah ora karo-karuan. Syukur ya Allah, kula yakin ngandak saya lara kula niki lho Gusti, kalih sehate kula nek kata sehate timbang sakite kula. Sehingga dengan orang menyikapi sakit dengan seperti ini Prof Jawa, dengan seperti ini pendapatnya, penemunya, maka ini akan menjadikan dia semakin sembarangan. Lara wis setitik, tapi lek mbok sabar, mbok nggo zikir. Nah, sampai dipundawakan toh, rintihannya orang sakit aja tasbih. Ngiwon ngene molak malike wong lara diitung ibadah. Lha iki lho maknane setitik tapi akeh niku wonten niku. Dereng kualitas lara, wong niku lek lara kan sering kula aturaken jenengan to nggih. Wong niku lek lara, Allah menyuruh malaikat untuk mencabut selera makannya. Kemudian Allah mencabut sinar wajahnya, mulane malih pucet wong lara. Nomor 3 Allah mengangkat kekuatannya. Nomor 4 Allah mengangkat dosanya. Yang paling besar ini dosanya diangkat. Jadi ketika Allah menghendaki hambanya sakit, Allah mengutus 4 malaikat. 1 diutuskan mencabut selera makannya. Mulane wong arep lara biasane mangan rasane enak. Sampeyan cek ae teko Bu Dokter kono. Wong ki lek arep lara biasane mangan ra enak. Mulane wong sing tau ngaji kitab ngene iki ora mungkin arep maksa-maksa wong lara kon mangane ra mungkin. Mangan ora iso, goblok nek maksa mangan. Karena apa? Selera makan orang yang sakit itu takut karo Allah. Ndak iso, dalam paksa-paksa malah karo-karuan kok. Makmi lho nggih kesane sehat, ora iso. Kapan wonge sehat, makmi mesti akeh.
Ora sampe kongkon mesti mangane akeh mulane wong biyen iki kapan ana wong mangane akeh diarani ngene. Nek tak suntek iki mang. Asontek mulane mangane akeh imbah karo imbo. Lah wong lara mboten saged dipaksa mangan malah lara beban kanggo sing lara. Jangan kau tambah beban nih orang sakit itu dengan kau paksa untuk makan. Mbok paksa kayak apa? Tidak mungkin dia akan makan. Karena apa? Selera makannya diangkat malaikat. Diangkat oleh malaikat selera makannya. Kemudian beranange wajah wong lek ora lara ya beranang ngene iki. Wah, aja kemelonteng. Lek lara ngaji ya karo ngantuk. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu. Ya, nanti yang beranangin cabut bisa lah, gering weh. Lek wonge sehat, coba takon lek ngaji mentor ngono kae. Oi dewe-dewe. Awas ya ketel lara, ora mek kelemak karo kelemek. Wah, lek waras lek ngaji lembang. Kok asuk kae. Tapi lek wonge lara, alah sampean cek kae, ora ngaji lah mek. Bahkan ada mengaji ya kelemah. Kenapa? Kekuatannya diambil oleh Allah. Jadi wong lara itu dipendet 4 hal yang diambil. 1, selera makannya diambil oleh malaikat karena perintah Allah. Yang kedua, beranange wajah dicabut, kekuatan tenaganya dicabut. Yang keempat, dosanya dicabut. Diangkat dosanya. Yo, foto gemelonteng nih. Mangga Bu Jimet nggih. Bu sinten nggih? Ya Bu sinten kuwi. Mangga niku apa sampeyan dalam itu. Wonten suwantene, Pak. Teng awis. Berarti ya Bu sinten kuwi. Ya. Jadi nanti kalau Allah mengembalikan kesehatannya, maka selera makan dibalekne. Ora tambah tongkon mangan nek wong waras. Imbah karo imbo. Kekuatannya tambah, junjung gabah malah kuat, gendong bojone malah kuat tak waras. Zaman loro ya ora tenane bareng waras gendong bojone ya kuat. Ajae wis bareng beranang meh tinggal 1. Nah, itu karena barang titik sudah diompo, barang titik sudah akeh lek kapan wong sabar, ketika Allah nanti mengembalikan kesehatannya, maka beranange wajah dibalekno, kekuatannya awak dibalekno, selera makan dibalekno, supaya dosa niku mboten dibalekno. Saya jenengan iki kalau malaikat sing dosa terus pundi Gusti niki dosane wis Kang, dosane buan yang segara kono ae, aja kok balik. Sedikit tapi itu banyak. Maksudnya lorone menungso iki ora sepira dibanding sehate menungso, tapi diganjar loro ta menungso niku padha Rasulullah. Kira betul. Rasulullah kula sampean ngelorin iki lho ilap kula karyawan iki lha iki Rasulullah rambo padahal karyawan karo orane akeh orane ya toh. Wong lara lho paling setahun ping pira, sehat setahun ora disyukuri bareng lara malah Rasulullah pisan. Nah, ini yang menjadikan sempit di sini. Maka kata Sayyidina Ali, ada 4 hal ketika itu sedikit justru malah banyak ya kanton yang menyikapi, kanton pelakunya. Sedikit menjadi banyak kanton pelakunya. Yang pertama al-wajau ay al-alamu tegese lara. Nomor 2 wal fakru. Fakir niku napa? Kasduma yuhtaju ilai. Fakduma yuhtaju ilai. Sepine perkara sing dibutuh mau jenenge fakir. Pengen di mobil, randi mobil iki jenenge fakir. Pengen di omah api, randi omah api iki jenenge fakir. Pengen mangan enak, mangane mek sambel, kuwi diarani fakir. Kepengin mangan sego metu jangane soto, metu guline, tapi rakyat tekan iki jenenge fakir. Aneh iki wis sambel yo sambel iki ae. Iki jenenge wong fakir. Jadi fakir niku tegese kasepen apa sing dikarepno. Maksudnya bagaimana Pak Ustadz wong sepithik kok akeh tiba kok kefakiran. Nggih, fakir niku sepithik, tapi hakikate akeh. Ing dalem manfaate nalika ana wong diparingi sabar kefakirane. Wong golek
sabar kok fakir kan ngoten niku to. Wong fakir itu nampa kemuliaan dari Allah. Di antarane wong nek diparingi fakir besok mboten rekoso ing dalem dina hisabe. Wong nek paringi fakir kok sabar besok ora ribet nalika hisab. Besok lek wayah swarga DM mlebune luwih dhisik katake 500 tahun karo wong-wong sing padha sugih. Tapi kan kantor sing menyikapi cara kula. Nggih. Bon. Yang keempat adalah wannaru. Yang ketiga wannaru. Ini setitik tapi wakah tidak. Yang dalam rusake sembarang-barang. Ini setitik tapi yo iso ngetengne sego, matengne jangan, matengne lawuh. Ya iso genine tapi setitik akeh. Geni setitik tapi iso memberi manfaat banyak. Adalah musuh setitik tapi malah akeh. Ini yang perlu kita bayang, perlu kita pikirkan. Aikasul ibtirari al-mutamakin fil qalbi. Ya kuwi nejo kemaratan sing kok ngangking dalem diri ati. Musuh iki sitok niku padha karo musuh akeh. Bola 1000 karo musuh sitok iku luwih akeh musuh sitok timbang bola 1000. Nah, mulane musuh itu ketoke setitik tapi niku akeh hakikate akeh. Maka jangan kau meremehkan Anda musuhku sitok ae lho, melarati ning kula sampean, madoroti ning kula sampean, begitu luar biasanya kalau masalah musuh. Contoh akeh kuwi sik kalah karo musuh sing setitik. Dalam kita mengambil kemanfaatan. Qala Rasulullah sallallahu rasul akli ba'dal iman. Rasul akli utawi pokoke akal ba'dal imane sause iman bila Allah taala itu antawat ilan nas yaitu asih-asian ilan nasi maring menungso. Rasul akli pokoke akal sause iman kepada Allah. Wong diparingi akal kok iso nampa kebenaran dari Allah. Tegese nampa akal nampa niku ngenten lho. Sampeyan diomongi, lek dunya iki reneng sing gawe, ngono sampean yo percaya apa ora? Akalmu nampa apa ora? Dunya iki ora sing gawe. Diomongi wong. Eneng wong cerita wujudul alam, wujudullah iki wujudul alam, wujude Allah iki wujude alam dunya iki. Yang menunjukkan Allah wujud itu apa? Yang menunjukkan bahwa Allah wujud itu wujudul alam niki. Wujudnya alam dunia. Ini berarti nuduhno wujudnya Allah. Nah, terus eneng mau muni ngene, ora masya ke alam wujud, Allah ora eneng. Maka dalilnya Allah wujud itambaka mukharafatul hawadisi. Allah wujud bukti lah Allah wujud ya kok wujudul alam wujudnya alam. Nah, sampean diomongi wong Gusti Allah iki reneng. Alam iki bener wujud tapi Gusti Allah ora reneng. Wong sing akale waras mesti menyalahkan dan Anda tidak menerima kata-kata bahwa wujud alam tidak ada wujudnya Allah. Karena mbok sampean karo ngene lho penake contoh. Eneng HP, nengal sampean nang HP. Sampeyan diomongi wong HP sing mbok ngaji iki lho ora neng sing gawe. Yang menciptakan tidak ada. Sing pabrik sing gawe HP ora neng. Ngono kok percaya akal waras sampeyan. Nah, ini sampai akal. Sampeyan diomongi HP iki lho ora neng pabrike. Lho. Kok iso HP ora neng pabrike iki atur kamu piye lho? HP kok ora pabrik iki aturane piye? Pabrik HP iki mesti eneng, buktine lho eneng HP. Jadi akal sampean diomongi lek HP ra ono pabrike niku mesti mboten percaya karena apa? Anda diomongi lek ngono lek ora pabrik berarti HP ora sing gawe. Ndak mungkin sampean percaya. Akal waras menungso mesti gak mesti. Itu sonoko. Dan mulane rasul akli ba'dal iman. Puncaknya akal setelah iman bila mempercayai bahwa Allah itu ada.
Jadi wong nek akale kok nampa Allah kok eneng. Bukan darani rasul akli ba'dal iman. Berarti iman dhisik, akal sing waras mesti iman. Rasul akli ba'dal iman. Puncaknya akal. Pokoke akal setelah iman ada at-tawaddu binnas. Ana wong kok duwe rasa demen maring menungso. Ikulah sing darani wong waras. Mulane kula sering matur lek eneng wong kok tanggane bungah ndeke kok malah bungah, tanggane susah kok melu susah, ku lho wong sing nampa kewarasan akal setelah iman. Nah, tapi lek eneng wong tanggane susah kok malah bungah, tanggane bungah kok malah susah, berarti kuwi wong akale ora waras. Bahkan bisa dibilang rambi akal. Ngeten iki. Ngene kok sering muni to. Wong elek-eleke menungso, nalika kancane napa kebahagiaan dhek susah, dong kancane susah dhek bahagia. Kuwi elek-eleke menungso. Nah, berarti di sini kita tahu mafhum mukhalafahnya saja lah. Rasul akli ba'dal iman billah at-tawaddud linnas kata Rasulullah. Puncak ya, pokoknya sebuah akal setelah iman pada Allah. Akal yang paling puncak yaitu akal kita menerima atau beriman kepada Allah. Kenapa beriman pada Allah? Karena Anda meyakini bahwa Allah itu ada sehingga Anda beriman. Puncaknya akal itu adalah mengakui keberadaan Allah yang disebut kita beriman pada Allah. Setelah itu adalah at-tawaddud linnas kata Rasulullah. Seberapa kasih sayangmu kepada sesama manusia. Nah, dikaitkan dengan zaman yang semakin luar biasa ini, ibu-ibu, bahwa hampir tawadud linnas ini hampir hilang. Tawadud linnas hampir punah di masa-masa kehidupan kita ini. Nanti wong tanggane seneng malah ndek susah. Tanggane susah malah ndek seneng. Lene wong ora seneng piye? Ana wong wedok bojone ganteng dadak sing apa? Sing wedok mati. Iki keluargane tanggane susah to iki. Ah, iki arep ngerah bojone aku iki bojone ganteng ya. Wong mati tak unggah-unggane bojone. Anda sing terus mati ae, ya iki jenenge padha karo napa mengambil kebahagiaan di tengah-tengah kesusahan orang lain. Lah, akal yang seperti itu dikatakan tidak waras seperti itu. Dasar orang waras. Tidak dibenarkan sama sekali. Makanya di sini loh sering kula matur Islam itu rahmatan lil alamin. Nabi itu diutus rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku diutus nang sampeyan ora liya kejaba mung aweh rahmat ning gone jagat raya. Ora nek ning gone wong Islam tok sesama manusia kita harus punya tawadud. Kadang-kadang nang satu kawan ati kembo kuwi ora wong Islam ae ya Allah. Tidak seperti itu pemahamannya itu loh. Ya karena dia punya nama besar ngono tinggal itu kepanatikan model ini. Diajarkan dari siapapun kita, siapapun orang itu, kalau dia manusia berhak untuk mendapatkan kasih sayang di antara kita. Ini Rasulullah karo sepodo-podo ngoten maksud itu. Lha iso ngono, inilah dimaksud rasul akli ba'dal imani billah at-tawaddud linnas yaiku duwe rasa kasih sayang maring sepodo-podo manungsa. Waqala lan dawuh Sayyiduna Sulaiman alaihi salam li ibni maring anake Sulaiman la tastaksir aja milang-milang akeh sira. Ayakuna yen to ana iku laka kedue sira apa alfu sadikin 1000 teman 1000 kanca. Fal alfu mongko te 1000 iku kokolun setitik. Wala tastaqilan aja milang-milang sira ayakuna yen to ana iku laka kedue sira apa aduun musuh wahidun kang siji. Hakikatnya fal wahidu mongko te musuh siji iku kathirun akeh. Sulaiman alaihissalam dari anak engger
Jangan kamu merasa banyak dengan adanya 1000 temanmu. 1000 temanmu itu sedikit hakikatnya daripada satu musuh yang kamu miliki. Satu musuh yang kamu miliki sebetulnya besar daripada 1000 teman yang kamu miliki. Jamaah rahmati Allah yang seketik yang kita kaji pada pagi hari ini. Muka-muka ada barokah, ada manfaat untuk kita semua yang hadir di aula zikir salat nariyah ya. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi kiram azwajihi wa alatihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ila hadrul hayy wa ladzi ba'sidim mudrikah yang sedang sakit ya. Kalau ngapura dosane paring ketabahan sabar keikhlasan. Ila hadrati ruhi dan Allah angkat penyakitnya. Ila hadrati ruhi wa ladzi Pak Aryo ya, yang sedang sakit sekalian kali Bapak kula Abah ingkang nandhang gerah Abah, Bapak Bu Nasir bintu Timen Abah ingkang nandhang gerah sakniki matur suwun Abah. Nabi Allah paring ngapura dosane. Allah paring ketabahan sabar keikhlasan dalam angkat penyakitnya. Ila hadrati ruhi wa jasadi Pak Karyo yang sakit di rumah sakit yang ngamen kumat-kumat sakitnya ya Gusti Allah ngapura dosane. Allah paring ketabahan sabar keikhlasan dan Allah angkat penyakitnya. Wa ila hadrati ruhi wa jasadi Ibu Miswati, Bapak Fatkur Roji, Mbah Maryam, Mbah Hadi Suwiryo, adik Najwa Rizki, Salamah Pura, Ibu Imas Masiah, yang sedang sakit, mudah Allah ngapura dosane, paring taban, paring lepasan, dalam penyakitnya. Ila hadratul ruhi wa jasadi Ibu Tujirah yang hari ini medikal, yang mungkin baik lancar, sehat. Muhammad Khalil Masyuri yang lagi ujian, semoga diberikan kemudahan dan dapat nilai yang terbaik. Amin. Ila hadratul dari Ibu Bantiah yang kemarin meninggal dunia, nggih. Tolong ngapura dosane. Mbah Sairah yang 100 harinya, mugi Allah paring ngapura sepepatane nampi sedaya kesaenane. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا نائمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ma'a rahati qulubina wa abdanina wa salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kullana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa lisanan dzakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan salihah wa salihata wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
qada hajatina wa hajatikum hajat dunya wal akhirat. Allahumma al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nggih, mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken mugi enten barokah enten manfaatipun nggih. Mungkin mekaten kangge kula aturaken ngapunten 1/4 pertanyaan nggih menawi wonten boten nggih tutup mawon. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.